Jenengan jumeneng nggih Diajeng. Cek to. Walah nganggo minyak japaron. Malah dipilok. Penarik gaman ki. Kok iso minyak japaron Guyon sayang. Maaf. Ih cantiknya. Loh. Loh. Gemesin deh kamu. Lah nganggo bendo to nganggo. Cantik. Jaluk ora. Cantik ngono lho. Apik Cantiknya. Matane kayak sentolop. Wong wedok is ngono kuwi. Oh, itu ngono kuwi nak karo kowe apik kok. Diajeng, ayo berdiri ya sayang ya. Mau ya sayang? Aduh, cantik banget ya. Sri Tanjung. Apa ya? Lungguh. Nun inggih sinuwun. Kok iso ora? Mangertono aku sela hati kromo. Nun inggih sinuwun. Ana kawigaten apa? Patih. Mrika nyuwun sewu. Napa ingkang sampun jenengan utus saking kula sampun kula dugene dumateng panjenengan sinuwun. Ya. Nek ora mung kuwi. Iki dina iso ora iso. Pripun? Kowe kudu budal ana ing alas ketangga. Nggih. Golekno aku sisik panik pusaka sing iso tanggo kanggo garwa putri Paweswari. Iso? Nun inggih sinuwun. Iso ora iso budal saiki. Nggih, pangestunipun sinuwun. Ya, tak pangestuni. Hah? Apa kuwi? Tanjung. Takut. Aku selo hati kromo. Takut. Ini demit ya. Takut. Raro ketoprak. Ini apa ini gendruwo? Wewe gombal. Gombal. Oh, anak iki ceritane sampean iki Iya. Sila Dikromo. Sila Dikromo. Aku bojone kae. Iki. Oh ngono. Lah aku rong dipamiti rada kok budal ki apa? Lah iki kesusu tanggapane ya iki tok. Pamiti sik. Halo Dul pamit sik. Lah wong sing ngatur iki kowe kok aku mbok Aku sing ngatur sapa iki ya paminditan. Pamundutan. Iya. Anu mike ganti sik sing kuwi aku. Ganti. Sing ora enek kabele. Ya, kono njaluke sing ana. Yo di Mas. Ya, ta? Mas Dodo yo. Mas Dodo iki ambune kok pesing to mikmu. Dia mongi ya. Ambune Yo. pesing ya, Mas. Tenan. Ora. Stempet. Yo. Kowe muka. Garwa kuwi Mas. Wis gak. Ketoprak wis ora nganggo kuwi. Bah, ora tau tanggapan ya. Chandra Galuk sele gence to dina Lah iki. ya mosok ketoprak. Ketoprak apa kuwi? Garwaku Tanjung. Kang Mas. Lha kok Ambrung ngono lho. ampang mentok. Ya, kok tok ipan iki terakhir. Modene Garwaku Tanjung. Ngomong apa Kang Mas? Minti ngomong istekan dawuh saking sinuwun Sila Dikromo bilih punapa aku diutus golek tumbaling praja. Mula dongano Kakang Kang Mas, paringa slamet. ijek Kang Mas, donganipun Tanjung. Iya. Mugi-mugi panjenengan Iya. pinaringan slamet Kang Mas. Iya. Wis ngono wae Tanjung. Aku tak Mas, kula tasak kangen Kang Mas. aduh ki kena ki. Aduh nyiprat ki. Wis ngono wae Tanjung. Aku pamit Tanjung. Kang Mas. Aduh yo. terus pamit iki sing apik aja kesusunya. Aku tak pamit ya Tanjung. Dongakno Kakang samutran apa-apa. Wong ayu. Aja kesusu. Aku pamit Tanjung. Hati-hati Kang. Iya Tanjung. Dadah. Dadah. Mwah. Mwah. Iki jane opo? Kowe kok malah mangan gitu kowe kok. Iki bar aku lunga kowe ndang teko. Oh, nggak bawa sik. Diajeng Tanjung. Mas, Tresnaku marang sliramu kuwi ora ana.
Wong wedok liya kejaba sriamu Ayu. Sami Kang Mas. Awake Isinipun ati Tanjung namo panjenengan Kang Mas. Mboten wonten lintu Kang Mas. ngono ya Wong Ayu. Injih Kang Mas. Tresnamu kaya apa Wong Ayu? Lair tulusing batin namo panjenengan Kang Mas. Wah. Ye apa kena iki? Kaya mengkono ya Wong Ayu. Oh, Berarti aku ora kleru Wong Ayu. injih mboten Kang Mas. Wong wedok utawa wong wadon sing paling ayu sing paling tak tresnani amung sliramu. Saestu. Iya Wong Ayu. Iya. Rasane atiku kok rada ndredeg Wong Ayu. Dedek kenging menapa Kang Mas? Yen tak ibaratno Wong Ayu. Kowe kayata kembang mawar sing mekar-mekare Wong Ayu. Ora enek kembang sing wangi sing becik kaya sliramu Wong Ayu. Saestu Kang Iya. Mas. Iya Wong Ayu. Kowe tenan tresno karo Kakang to? Tresna saestu Kang. Budal. Kudu iso njaga. Injih Kang Mas. Jaga awakmu aja sampe ana apa-apa Wong Ayu. Mboten Kang Mas, kula nggih sejatosipun gelo Kang Mas. Lho kenging napa? Nembe dados manten nggih sampun panjenengan tinggal Kang Mas. Mangke nek Tanjung ingin piye Kang Mas? Kudu sabar Wong Ayu. Budal. Iki ngestokaken dawuh saking Sinuwun Silahati Krama. Engko nek Tanjung pengen piye? Ya dimpet Ora iso. aja sampe Kowe golek takon wong lanang anu. liya. Tak Wis budal. pokoke tresnamu lan tresnaku siji. Nyawiji dadi siji ora ana sapa-sapa ya Wong Ayu. Sukri ganggu mentok Kri. Rada budal. Wes kaya mengkono Wong Ayu, aku pamit Tanjung. Iya, dengan Kang Mas. Tapi harus asmaranipun. Kiprah. Sri Tanjung. Piye ngemben? Yo ngumpan biyen aku. Piye ngemben? Sela hati krama sing teko Wong Ayu. Apa iki? Takut. Sela Drikama kaya munyuk. Ben ra kaya sing kono-kono. Oh iya aja sampe nyonto. Aku sela hati krama. Sinuwun. Tanjung. Iki dino. Sit bapak. Wes tak aja. Ora, piye. Sri Tanjung. Asline Manut to karo aku Wong Ayu. Apa ngomong ganteng ngono. Sandra gaul. Oh, entet. Entret. Iki toprae lakone apa to? Ting nandung. Ora, sila hati krama. Enten menapa sinuwun panjenengan dhateng Taman Keputren? Kene Tanjung. Mosok to ya awakmu ora krasa. Sampun ngaten nggih. Lho, Kula sampun gadah garwa. wis seruh, aku wis ngerti. Ning iki dina sida peksa ora ngarah bali. Ana ing tengah kono dipateni dipangan macan. Kowe bakal dadi rondo Tanjung. Mas Sandra. Mas Sandra. Kok si Tanjung enek lutunge bareng? Lutung Kok piye? lutung ngendi ta? Sing ngarane lutung iki. Wah, ngenteki pasaran. Kuwi wae sapa? Aku jan ra sambekan nang. Anggo kuwi ya, Mas. Ayo ndang berbuat. Manut to karo aku, Tanjung. Nah, Manut to karo aku. kaya Naruto ya. Elek. Wong ayu. Sampun ngaten to. Sinuwun panjenengan. Pisanan yo lara wedi. Ning suwe-suwe Takut. suwe-suwe penak. Perih, Mo. Pertama, Ah. pepujaning ati. Cemet-cemet. Nggih. Ngen. Ya ngono lho. Suwe-suwe kok malah yo ngono lho. Aku kok malah manut to karo aku yo Wong Ayu. Kowe wis engko bakal tak cukupi apa sing dadi penjalukmu. Oh, Manut. boten. Manut.
Ora diomong, ora. Oh kakak ya apa Mas? Anu. Kita malah gelak kono. Padha lanange gelut apa piye yo? Enggak, Mbak. Guyon, Mbak. Guyon. Ada ngene, Pak. Sinden Pak Kuli jane. Aku ra sido. Ah, tutokne ora? Mboten, Pak De. Tutokne. Iya, iya. Kaya ngene wong nandang asmara. Manut ya Bang Ayu. Apa kang semak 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 bakang semak. Situ paksa kenapa iso? Bakang semak semak Anyah. semak Anyah. semak Anyah. semak. Ya kono kuwi kelakuane Sri Tanjung. Iya ora. Aku dijak bergendak, aku Nalendra. Toprak bergendak ya. Wis to saiki zamane sing penting gampang dipahami ngono karepe. Aku wis ora gelem dipeksa karo Sri Tanjung. Piye? Dipeksa. Tanjung! Kang Mas! Kang Mas! Kang Mas! Kang Mas! Ora usah kaya ngene. Kang Mas! Aduh, tenanan iki saiki. Kang Mas! Kula kangen kali panjenengan Kang Mas. Kang Mas, kangen tenan Kang Mas. Iki ra bener remuk iki ndasku iki. Kangen Kang Mas, Tanjung kangen kali panjenengan Kang Mas. Kangen. Iya iya. Lho. Kangen Kang Mas. Kangen. Neng didinggon ki sing lanang sing junjung nek kepethuk. Bojoku ya apa Agak wong bego. umum. Kaya montor Kangen, garuk ya. Kang Mas, saestu. Ora iso kaya ngono Tanjung. Aku ngerti dhewe. Piye Oh, iya. tumindakmu yen pas aku tak tinggal ning gone alas kono. Pateni itu. Ora nyangka ora ngira. Tak kei pusaka ki tak Wonten sini. menapa to Kang Mas? Mosok pusakane pate sida peksa kok biting ndek enak to piye? Wis ta. Ndek iso mateni to iki. Iya apa biti? Lah apa? Cemiti. Wonten napa panjenengan duka kalih kula Kang Mas? Aku jane kapang marang sirahmu. Ning geni yo. Kowe iso tumindak kaya mengkono. Iso-isone kowe tumindak sedeng marang wong liya, ana wong lanang liya. Rene, yo. Diam. Ya. Apa sih? Kamu jangan marah-marah. Ah, enggak. Muka-muka Itu kan cuma acting. Nanti kamu aku kasih. Iya. Kita kan udah lama nggak bergendak. Iya, kamu cepet Oke. nanti tak kumpul. Mau. Iya nek ngalami iki. Iki sida apa ora? Enggak. Sida diperjaya apa ora iki? Patenan to. Ki Sri Tanjung po. Ora iso kaya Anu ngono. to mengke. Ora iso kaya mengkono. Mas. Wong lanang Iya, iya. tanggung jawabe gedhe. Wong lanang ngestaken dawuh sinuwune. Ning gini yo, kowe iso tumindak sing kaya mengkono. Kowe tumindak sedeng marang wong lanang liya. Ya apa ora? Panjenengan boten percados kalih Tanjung. Ora percaya. Boten percados. Ora percaya. Mas, Yang ngantil aku pat. Ya saya. Aku ki wong lanang sing Ah, sowen. Mas. Aku pakai Tulus ngobong-ngobong. lahir batinipun Tanjung namung panjenengan Kang Mas. Boten wonten priya lintu Kang Mas kejaba panjenengan Kang Mas. Kaya omo brambang. yen ngomong sing bener. Saestu bener Kang Mas. Ngopo marang prajurit-prajuritku wis ngerti kaya ngopo polamu karo Sinuwun Silatikrama. Menika namung Abos Krama Kang Mas. Saestu boten leres Kang Mas. Aku wis ora Mas. percaya apa sing mbok omongno. Lho. Mas, Kok malah tumpah. Lah kono yo modele tawa. saestu Kang Mas. Mare klambine gambar motor. Mangertenono. Nek gletak kudu numpaki. Lambine no gambar Aku motor. gudeng aku wis maca serius kok. Anu. Chandra Sasmita Gundulmu no. Kula niki wis maca acting apik lho, Mas. Lah kono yo terus numpaki. Oh, sampean pengen numpak Nah, ya. Lah, kono, Dang. Oke. Ket mau rasan-rasan. Chandra, yo iki jodohmu. Hei, Mbak Manuara kok ketok ayu ya ngono Mas. jare. hei. Kang Mas. Terus.
Urung. Saestu menika boten leres. Hei, Rangkul mah. hei, lateni sesuk penak. Urung rapi apa letosan. Tosa piye kaya ngene ya traktor iki. Persnelenge ngarep Kalau buri. mboten napa-napa Mas, yang penting kena nggo bajak sawah. Sawahku bajaken ya Mas, bajak. Bingung. Mas Chandra nek wedi apik. Piye? Traine nyingkup. Kok kira kucing kok. Ayo, kuwi nang dibergonjak kono. Mas, Dek toh aku kene lho. saestu boten leres menika Kang Mas. Cium. Cium. Apa toh? Wedi tenan deh, wedi tenan. Ben. Lah kalau sok meringet bar matur ya. Ki piye iki? Telaten. Urusi dhewe. Mas Patesi to Pak. Dalang iki. Aku karek ndongakno. Mas, Muga-muga menika sakinah boten leres mawaddah. Kang Mas. Wis tak kowe njaluk HP model apa keturutan. Keturutan. Sing sida paksa sapa? Mas panjenengan. Kita paksa wis bar. Panjenengan lali to Kang Mas. Ki jet toprak. Cium. Dek karek. Wedi tenan dek. Ora apa-apa, malah ngene iki sing ra resiko. Ra resiko piye? Rare suku. Sedina ping 7 ora meteng kok. Alah ora meteng piye. Monggo-monggo, Pak. Monggo-monggo. Piye Tanjung? Cek nerusno lakon, Dik. Mas, Ya, kayak anu instrumen Mas, ini. Order Mas. Mas. Sing sedih, Mas. Sing sedih. Viral Mas. Oh, Totelutor. iki kok dodoan kaya wong tukaran tenan. Yo apik iki. Terus, Mas. Penjiwaane apa? Lahir tulus sing badan tak. Tinimbang nyonya tak pateni iki. Mati. Iki pusaka sing iso Weh. ngono. Urip. Pusakamu mandi. Menika ketoprak Sri Tanjung campur sarep. Apa moro-moro kok urip? Urip. Kok malah diuripno neh piye? Ora apa-apa, Wis Ben. sidane piye? Ya ora apa-apa lho. Akhirnya sampean karo kene rabi karo kuwi. Heeh, maune Wis Sri Tanjung di kok mau Si Tanjung nganjuk. Ayo. ora iso. Wedi. Moh. Dang to. Kono lho yu. Wis ora ben kono ben. Ben sak ora kapok bedino. yakino. Yo. Wong sing dicedhaki sinden Manuara kuwi berarti arep laris. Ya. Tapi nek kaya ngene ya terus piye iki? Ora apa-apa. Wis to manut to ae penak-penak. Penak Enak dua kemungkinan, Met. Apa? Antara laris karo lemes. Kita lemes niku. Nek lemes e mesti. Mas, Nggih. dalange kok krese cilik ya. Cilik. Cilik. Ayo perlu di EL. Apa Apa kuwi? kuwi? Lus. Maksudnya iki lho, keris iki lho kok Oh, tinggalin keris kok kuwi to? sini. Ya cilik to. Ya cilik. Iya yu kono yu. Aku pengen nang kene. Beh, iki piye iki Ngene. ceritane iki lho. Ngene, Kok sampean kok guyu? Dik dik mano. Sampean gelem ngalah. Aku lagi Kudu ndek Ngene penjalukan. lho ya. dalam bingung. Aku kadung nang kene. Guru ini nek didok murite. Guru ki nak neng kantor. Ah. Lah nak neng iki dalang itu adalah seniman. Seniman itu adalah milik bersama. Wes ta ki kok di video ae. Jadi sampean ki milik bersama ngono lho, Lah, iya. Mas. Ngono. Heeh. Mbak Gak- Mano, sampean iso ngalah ning sampean kudu duwe penjalukan marang dalange. Ngono. Ngono. Betul. Heeh. Aku gelem ngalah Kakang. Kalekang apa to iki? Aku gelem ngalih Kang Mas. Terus? Yen to panjenengan ngambung pipiku, Mas. Ngambung. Biasanya langsung jaluk G ngono. Gemu sak piro? Aku ya jenengan gandrung dhisik. Nah, ngono. Ayo Mas. Tandra ndek Nek gak dituruti raren-raren lho kuwi. Tandra ndek bengi nyipi pedhok Bathara Kala Yu. paling. Kono lho yu. Iya ya Mas aja ndemeki dengkulku ae nyapot to kok. Madep sih. Jarene mau dengkul wil ngono. Wong tangan meneng ae kok walwil apane. Alah. Dang Mas. Iki engko jame anu Aminah. Ndang Mas. lho, timbangane kowe tuku nang micet. Gandrung piye? Ayo terserah sampean isone apa Aminor apa-apa. Nanti gandrung, Mas. Campur sari lagu Indonesia yo gak masalah. Pop, rock, dangdut. Indahnya. Ayo. Aduh, hai. Tibasnya apa? Manisnya. Yo, kono lho. Mau aku nembak celuk yu. Lah apa? Ayang. Ya.
Anyang-anyangen ayo, Dang. Anjang-anjangen. Kene malah sing anjang-anjangen ki kok. Masa delok sing ngendi? Masa ta? Langsung plotot ya, Mbak. Plotot iki jane Tang aku gandrung dhisik aku yen ra mbok gandrung aku gak ngalih kok. Dang to Mas, dang dituruti to. Biyen aku lak wis. Bener ora? walah mantos. Kondo. Iya, Kang. Oh. Kok dalang kok teko bener ora. Kondo. Ngono lho. Marang sira Goceki tangane no. duh wong kono lho yu Aku nang kene. Tangane maneh diambut cacah iki raja lho. Mas, Piye? aku lagi ro. Dalang kok tangane irung. Terakhir kulino mandi kok kene. Pekerja keras. Heeh. Tangane tapi kuasap ya. Asap nek dingin ngene malah penak. Halus-halus ra krasa. Astagfirullahaladzim. Nek halus malah ra krasa. Ya Allah ya Rabbi. Dalang lek wayah ngabar ya ngene iki lho. Ayo. Terus. Duh. Dewa-dewa. Alah ki apa kok iso teko. Ayo kudu iso. Salah. Ndang ayo Ndra. Eling jroning bebrayan. Aku ngerti nek saiki sampean ki lagi lara ati. Dari sapa? Milo. Engko nang keliru mi kriting. Kok Milo. Aku mikir mamikmu. Serasi lho tapi ya. Weh, urung ana lho. Dalang bojone ana lho ya. Urung. Jajalan, Mas. Jajalan. Hari laris lho Mas. Wis cepet terkenal ya Mas. Kono lho yu. Urung ana dalang bojone. Nek ana wong nanggap mesti ngene. Aku nanggap dalang sapa to? Kae lho sing bojone ban. Ngono ya Mas. Betul. Jajalon lak penak. Aja bar Apa? jengki. Cari Ya Pak. Allah. Jengki Pak Prapto. Malah kondang kok. Nek karo wedok lak wis biasa. Ngono lho Mas. Aku ki ya ora manaan wis tak tenang e. Ora nek manak, sumpah. Ki mbok nyambut gawe apa iso. Nah, mantuk, pomo sepi tanggapan awake dhewe manol lho. Ora apa-apa. Wong loro manol. Oh, oncek brambang lho, ya ora apa-apa. Waduh disiksa apa nih? Nyapa cok ya. Kerja keras. Iki nyapa kok ngurusi rumah tanggaku? Kono rumah tanggamu karo dodok kono. Ora, iki terusan ki ora, diterusne ora. Diterusne, Kang, Mas. Eling jroning bebrayan kebak panggoda sayakti. Rubit. Aja cepet-cepet Kang Mas. Kang nyrimpeti. Dalang kaya Alon-alon duber tarik maling. nafas dulu. Duh nimasi. Tarik napas dulu. Rowongan. Tarik napas. Buang. Tarik napas lagi. Buang lagi. Tarik. Ini dalang katalah dalang mengi. Lek ini kurang barne lho Mas. Ayo Mas. Mbok aja salin slogo. Kang Yu, Mas. ono lho yu. Sampeyan iki bagiane aku kok ya Dirangkul manut to wae. Mbak Mano, dirangkul. Ngene ya Mas. Iya. Mbak, Iki wis tak rangkul tapi anak sing gronjal-gronjal ki apa ya Mas? Apa kuwi? Iki apa? Coba Kak, Mas? dicetakno wong ayu. tenan ki tanggoku wakeh. Masa uji. Iki lho Mas, sing gronjal-gronjal iki lho sabuke iki lho. Lah wong tampil kok ngurusi tangga. Wah tangga kuwi enek sukses ya ora seneng. Nah. Tenan kuwi apa meneh melarat malah nyukurne. Nyak los ae lho los. Itu eneke sementara kuwi ya ditelateni kuwi. Sampeyan kan urung rabi. Urung. Nek belajaran karo dhisik Lah. kok nek wis pinter lagi rabi wedok. Nah, ben ra anggapane gampang rusak. Anggapan PKL. Lek wito meneh iki. PPL. Pito ngegong. Tak dongakne muga-muga udan. Aja ya. Mulai ben tili-tili. Ayo nembang yo. Urung bar iki. Rubeda kang nyrimpeti. Kang Mas menika napa Kang Mas? Endi to? Ika lho Mas. Lampu. Ya tok-tok maneh lintang ta rembulan ngono lho. ngono to. Ya, Ora piye romantis to, Ki? to. Piye to, Ki? Piye to? Walah. Aduh. Gogrok. Kresek. Nyapa golek kresek? Gogrok kanune. Coblok.
Apa nih? Lho kabeh. Rambute. Apa wis ero? Kuwi lho plembungan. Ro beda kang nyrimpeti wis kowe. Gong. Balene nang Dok ni masih rawong. Ya Allah. Lampane sampean iki pasti perak lho. Polae wayang sewan iki kok sok. Ya ampun, aja ngono ngece. Ngece, tenang Kang Mas jenengan ompon sah ngoten. Mangke kula tumbasaken wayang Mas. Kalih gamelan pendopo. Napa-napa Kang Mas? Mulya sampean Mas Andra. Pendopo ae kok di Ompon sah gatekne nganu kodhok menika Kang Mas. Kok iso kodhok piye Lah to? kuwi komet karo kodhok. Komet karo dodok. Kok komet karo kodhok. Kodhok nguyoi kowe kuwi. Ompon sah gatekne niku Kang Mas. Panjenengan dinyek mboten napa-napa. Mangke kula tumbasne kelir, kula tumbasne wayang. Ya yu tapi ning kono lho yu. Aja yuta, ayang. Ayang. Sing halus. Anyang situnya. Dan to yang situ Mas sing halus, Sing gak la- halus gak rono. Sing lanang kudu muka. Dan to yang situ lho. Enggak mau. Di situ enak itu. Yo Enak, diderekke aku enaknya di sini. Diderekke. Seneng hatimu. Seneng weh. seneng aku. Kutuke diderekne rono ya. Yo Mas. iya to. Momo. Saestu kula anu gak Ora nek muka. ora yo maksude Engko iki nek wis biasa ora muka kok, Mas. kok biasa piye. Loro waktu. Maksude iki ngene lho yo. Iki wis to ki lagu-lagu. Dek Urut terusno tutokno. Wong Pak Maiman senengane ngene iki kok. Pak Maiman senengane ngene iki gandrung-gandrung. Tutokno. Jenengan kok keringetan bekerja keras to, Mas. kan mikir tenan kula. Kaya tandur. Chandra iso pucet. Kene Dik. Nek pucet rupane abu-abu. Ya wis wedi. Kene ayo nembang. Ki terus ora. Terus nih. Mbok aja saleh. Pikiran kalih. Ya kudu. Slogo urung pan Urung iki lho. lan maneh Ngono jero mo. lagune iki lho Ya ngene bae yo glathuki ya Dik. terus lho kok Ngono, lagune ngono. kok pangga Pertama mau bareng penak yo terus. lagu Mas Dodo Sampun gatekne omongan tangga Ngono lho, Yu. Engko sik urung bar kok. Kono iki bakul gethuk ya. arep tak ning kono Urung bar kok. Engko sik. lan maneh citra ing janji jebul teko gandeng marang priya liya pas to yo Heeh, andhape napa, Mas? monggo sampean napa Pamundutane napa Mbak Bila wonten pamundutan? diajakan Kadah menika. terus anu Luku-luku. terus Elok. Banyuwangi Diwaca sing tenanan kok wow. goleki Dalang po Sampeyan dolanan. tegas to Mas, sampeyan sing tegas. lagune kelangan HP Samsung Note 9 warna hitam HP dalam keadaan mati. Walah. Aku tang wis didol lali. Lah iya. Engko ning konter gak kae. Iki lho berita kehilangan. Oh ya diwaca. Berita Oke, kehilangan kok saestu lagi. niki berita kehilangan HP Samsung Note 9 warna hitam. HP dalam keadaan mati yang menemukan boleh dikembalikan teng mriki mawon. Oh nggih. Salansipun apa Mas? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Dari Pak Sunaryo sekeluarga Gresik. Oh nggih saking Gresik. Lagunipun Lintang Asmara. Lintang Asmara. Nggih. Permohonan Mbak Permintaan. Manohara. Oh nggih Mbak Manohara. Nggih. nggih. Napa melih? Sugeng dalu Pak Dalang nggih. Saking bengkel berkah motor nyuwun gending utawi lagu Gelang Alit. Menika disawer sepeda motor monggo. Pundi to? Berupa brosur. Bahwa menika langgame ninggal katresnan riyen nggih. Oke, Oh siap. nggih nggih. Atos-atos diajeng. Ini berita kehilangan pun nggih. Sampun. Pun didol niku HP-ne pun dadi beras. Kok iso didol piye to yu? Kono lho yu. Ninggal katresnan Mas monggo. Buka mriki napa mriku? Alon-alon lho, Dik. Apa? Iki lho. Alon-alon, Dik. Mas, piye kabarmu? Ya Allah suwira. Nyapa? Janur ajure ya kuwi. Lho lah nyapa? Tenan.
Nyapa iri kowe. Ora maksudnya. Jarimu mau mbasa dipangan wong liya kowe pengen. Ora. kowe. Kowe lu kono nyundang nyanyi yo. Kalah karo sing di brengos cemburu sampean. Iki iklan rokok Surya lho, Pak. Kok iso? Tenan iki. Sing nyekeli anak dipoto iki. Iso nggih? Nggih niki. Ngapunten iklan, ngapunten iklan. Iklan rokok Surya. Nggih, nggih. Tak dongane sehat ya Mas, panjang umur ya Mas. Ya Allah. Ki jek tepang ya Yu ya. Insya Allah Mas menika belajaran kula nggih tumur Nah, dalang nganjuk. berarti jenengan Ibu-ibu kita sik- Waranggono menika nggih. nggih ibu-ibu kula ngoten. Jenengan tasik wemut ya wong kula niku estu kula Nggih niku. kula terus senengane ngemut Mas Anu. nggih ngoten niku. Emot. Emut. Lah Kok iya to. ngemut? Ya permen Estu iki kula lho. niku rumiyin nate ngertos Mbak Manwari niku kula anu nggih kula ngertos Nggih. niku tasik nitih Jupiter gitu. Mboten. Supra satu Supra, warna. nggih, Rian. Warna hitam merah. Nek wak tanggapan wayangan Oh, mriki. tenan Mas. Rian. Nganu apa ki jenenge koperku tak taliban tak kayak guri. Sama kayak guri. Iso kaya bakul mercon. Kayak Bang Didil rene. Tapi ya ora apa-apa kuwi proses. Ya, Proses. itu anu, Mbak, pengalaman. manis getirnya Sama juga kehidupan. sama juga gitu Mas Ya, Dalang. nggih. Semua itu butuh proses, Proses, tidak instan. ya. Jadi jenengan harus semangat Nggih, berkarya, betul. semangat belajar. Monggo Mas ninggal katresnan Mas. Kene, Dik. Gedrok apa piye ki? Manut Kok rasa men sah? lanang. Penana ya Mas niku Mas. Oh. Aja lali pawelingku. Oke mana Kang Mas janji-janjimu. Aku Kang Satya satu. Awas, yo. Ganti sahelengmu. Aja lali Oke mana janji-janjiku. Aku saja Bos. Anggere sing nembang Mbak Manwara sing ngendang Ipan cocok. Ah, kandhani ya. Ipan menika bojo siri kula lho. Bojone pira to kok wis dadi? 19. Saestu Ipan nika bojo kula. Nggih, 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 nggih. Ceritane piye kok saged dados bojone sampean? Rahasia aku tak dhewe videone. Lho. Ora cerita langsung video. Peh iki jan. Mereka wonten pamutan. Napa meleh?
Napa? Terus lintang asmara nggih. Nek lintang asmara. Nggih. Lintang asmara ki pelok ya. Cocok niku. Monggo. Kale Pak Komet, Pak Anu. Bintang asmara. Dibawani. Napa angsal kula duet kali Mas Ipan? Loh, Angsal. Los niki. Angsal. Iya yo, iya iya. dhek ngendang yo. Kono Ini yo, dobel. Sanjaya yo kan duet yo. Ora. Yo, Tiaku. Sanjaya ki duet. Dadak Dalem. iki sing Tak Nggih, nggih, golekno nggih. penggirong ganteng tur yo jos suara lanang. sapa ta? Niki lho, Lanang asli? asli. Napa palsu? Loh, iya toh. Monggo gegek lanang macak wedok. Lah Napa wedok macak lanang? kabeh. Iya kok. Jos iki. Sing pundi Oh, to, sing Mas? pundi sing pundi? Nah, Namine sinten namine? Mas ora kenal. Sanjaya. Sanjaya. Mas Sanjaya lulusan kok kaya- SNI. Kok kaya SSI apa kok tuh, kaya nganu sene radio kae ya, Mas? SSN. Kaya sene radio kae ya, Mas Radio. Sanjaya. Yo, utang Rek, utang ngaji. utang sing kuwi. Sing Gak ndi to? Sanjaya kuwi lho. FM. Apa? Sanjaya. Ya apa Apa to? pikiranmu teko ndi to, Mas iki? Ora. Heeh. Apa to yu? Diduet ke kali Mas Sanjaya. Oh, Mas Sanjaya, monggo Mas Sanjaya. Ayo San. Iya, San. Mas. Enggak Mas. Oh, niki to. Brengosen niki to. Ya, Oh, niki ato. lanang asli ketoke. Senenganmu ak sing brengosen to. Ayo, San. Sepote Mas, ayo Mas, sepote Yo. Mas. Nah, ae yo. Gak caranan. Apa? Sepati, Oh iya wes apa kono? Iki jane grup apa to ki? Kok ora kompak. Yo, kompak yo asline yo. Yo. Mau Ora. Apa to? Geting aku. Ipan kok- ra ngingeti. Paringi jengleng. kok gemblodak emang apa? Kayak jengleng. Ipani trambuh. Marai pan ra ngeti lho yo. Sajoke bar nikah siri karo aku ngono kuwi lho, Mas. Oh. Lah wis entek. Kaya wis apa kok ae. dindi ta yo wi. Mas Sanjaya nggih. Inggih. Lah dalah, gak sido, gak sido. Tiba Mas, sampean iki ganteng mbok wis rada gedhi to, Mas. Nyapa tebak? Nyapa, Met? Nyapa, Met? Iki nyapa? Iya sak merek kita. Kok sampean mbok kira sanyo apa piye? Lah yo. Wah, alah kok iso nglumpuk no wong. Kuwi sibutane dalange. Oh, Eh, ngono. kok iso konoan bareng yo ngono. Konoan piye to? Maksudku kok terus ngomong ngono. Kae lho. Maksudnya kuwi kancane dalange Lah, ngono lho. Kancane apa ora? Kanca. Mas Kabeh Sanjaya, kanca yo. niki alhamdulillah wau sampun dados kurban pertama dalang. Niki jenengan badhe kurban kedua. Monggo dirahapi jeng. Anu, kula nek Kula korbane Mbak Mano. Iya. Oh ya tidak mungkin. Mas, lha wong awake dhewe padha wedok. Padha wedok. Piye kowe? Ketoke guwane lho kowe. Bocah-bocah pada sing hati-hati ya. Lah napa, Met? Yo ngene iki lho, aku yo ketar-ketir. Kowe aja kaya ngono. Kaya wedok, jebul ya kaya ngene. Lah kono kaya gagak lanang. Lah kaya aku ngesakno cah saiki. Mas Sanjaya. Nyapa to, Mas? Kok Penggiro ngesak? ngape lho, bagus lho kuwi, Mas. Lah sampean kok yo melu-melu. Kok malah nular. Kowe iki lho, Mas. Lanang ki ya lanang. Nek wedok ya Yo wedok. wedok. Lah ki tanganmu ning ngono. Ayo. Ya oke. Ngene. Kodok. Mas Dodo komen ngene diomongi sing apik. Lah, pikir-pikir. Ben dalange dhewe. Ayo langsung nempel kobong, dalang min kobong. Kobong. Sekali-kali kobong. Ojo. Ngene lho yu. Sik ta, sik ta. Ya apa wi? Arek ngombe delok. Oh, tak pikir nggo arak emang. Sing di omah dikira aku sopir truk apa. Lah yo, Walah. sinden go galon. Ayo kuwi bentuk penghormatan. Penghormatan ya penghormatan mosok sinden ayu-ayu ngombene galon. Ayo malah akeh Karek apik ngejok kok. to yu. Oh, alah Mas darani Sanjaya. sopir truk. Inggih dalem. Menika wonten pamundutan lho, Mas. Ngene, Nggih. Mas Dodo. Nggih. Dalem.
kan mriki juga spesialisnya tayub. Nggih, Nah. emang sipilisnya tayo. Spesial. Apa? Penyakit. Penyakit apa Sing piye kok? Sifilisis. Suka kau. Sing raja singa sapa? Rajo. Spesialis. Spesialis. Aku kok kleru to mengke. Betul. Spesialis tayo. Spesialis Terus tayo. karepe. Nah, Mas Sanjaya niki mengke gendinge Songo Kidul. Songo Kidul. Nah, niki sing nembe kali Mbak Dwi jenengan sing beksa kali Mbak Mano. Nek to Gak sida lintang ki. ceritane lintang asmara. Ya lintang Saiki kok. lintang asmara sik terus engko sing keri tayo. Ayo Nah, ngono ngono ya lho. wis. Dalang kok. Yo yu. Ngono lho, manut kok Ram ram. sampean ngalah. Wis kadung ngadeg kayak ngene. Sampean Oh, mau alah. Yo. Rong tau dilewok. digonjak. Ayo lewok, Mas. Nang ti ayo ti. Ti sapa? Iki jenenge sapa, Mas? Asmane sinten, Kula Mas? Sanjaya. Sanjayan, Awan. Awan. Lah nek bengi. Santi. Santi kok brengos. Aku di Endi Plus. Apike kuwi kok. Ayo, Mas. Kaya apa suara? Ki manis loh Mas Bringosi. Mas, monggo Mas. Lah, Mas. Lintang. Rungokno wi. Manis. Kacek 50 nek ora brengos moh, Mak. Brengos. Imanis. Ora sumbut karo brengos. Lah iya. Imanis Mas. Jangan-jangan ini ganda. Kalau nanti rapi. Lintang asmara sampun, matur nuwun Mas. Iki Sano, jenenge. San. Sik neh mau. Oh, Ya nggih. mergo kene kan jaluk anu Nggih. lho apa? Tayub. 8 apa ki Songo Nih. Kidul. Niki wau Mas Oh, Dalang nggih. ngapunten, niki Nggih. wau ingkang sunat Mas sinten Faiz. Mas Faiz Oh, nggih nggih. ngersake lagu. Kenapa, Nika Mas? badhe minggat nderek mriki wong pengen ngerti Mas Dodok iki piye to asline iki wau rasan-rasan kali Nah, Bapak. ngono lho. Kali Pak Maiman. Mas ya Pak Faiz iki. Ya, guys. Mas. Sini, Guys. Ya, kene iki sing sunat dadi men ngerti endi ta sing Oh, saya sunat iki ya Allah. Rene tak delok wis garing apa Eh. wene. Ah iki lho. Iki kan mengandung sulfalin lamid. Ah, cah ganteng. Besok cita-citanya kalau besar mau jadi apa? Kan sih. Aja. Ora Kok iso aja ngono. mau jadi dalang. Jadi apa, Mas? Iku lho, dadi dalan iki. Dalang ya dalan. Kan berarti niki wau sing mucuki jenengan. Oh nggih nggih. Jajal titik Mas, anu suluk. Suluk-suluk. Bumi goncang ganjeng langit klap-klap katon lir kincanging alis risang mawe gandrung sabarang kadulu ukir moya mayit saking das baliwur Rada tegang ning ra apa-apa tepuk Tepuk tangan. tangan luar biasa. Iki kaya ngene wis apik Mas mergone cek belajar. Belajar. Saking apik ngene iki Mas. Nah coba ayo le Jajal. Kok cempreng suaramu. Jajal padha iki. Sanjaya lho iki. Wong lanang kok demek. Lali. Dhek lali. Ngono ta. Aku kadung Ngono lho Mas. Ayo. aku kadung ingin lah kok kono padha. Ora apa-apa. Engko dadi lembek-lembekan. Ayo. Ya ampun. Jajal, aja kalah karo cah cilik. Bumi goncang ganjeng lampu di kota. Alah. Ya lagu. langit bumi goncang-ganjing Ngono ta Mas? Iki tibake nganu apa ki Jawa jenenge Mas? Timuran. Hah? Jawa Timuran kaya. Suarane apik lho. Lah iya. Kancing tak ya. Ayo Mas ya. Duh, wong kuwi mung cengkok gujangan kok. Lho. Bae mangkale guyangan. Jangan. Aja turut kono lho Mas. Terus Mas, Jajal Mas. Aku gak apal kok. Gak apal. Oh iya wis apalmu Iya, wis. wis. Wis ayo bar ayo. Iya. Lah kok Anu, apa-apa kok ora Mas apal. Faiz nggih. Oh nggih ngersake lagu napa? Mumpung ketemu sama Pak Dodo, jarene rasa-rasa Jadi, Pak Dodo. Pak Dodo piye bagus apa ora asline? Bagus. Bagus ndi Pak Dodo karo Mas Komet? Loh, ning dilek. Ah, Iki ngono aja nesu, ngono lutung. Ndang nesu Lah iya. mutung lho. Ngono lutung. Ndang nesu ndang mlaku rono ndenane nek dagelan nesu mulih diencloki bledek. Alah men celok tok ora nyamber. Muga-muga nyamber. Tak
Selentik. Cik Faiz pengen lagu apa le cah gandeng? Monggo cah gandeng. Iya Takok Pak Santiko to iki. Tekok le Santiko. Apa senenganmu biasanya sing sampean senengi apa lagu? Apa? Tembangnya apa? Dalang sapa nyono? Kusuma Wijaya. Kusuma. Ketoke nom ning isine tuwek. Tuwa. Lagu anyar kok ya. Kusuma Wijaya Bocah-bocah iki. iki mumpung ana bocah-bocah. Ah, yuk, sinten yang anggap pareng jumeneng Mas Dalang? Lah sing kae nggo apa? Lah iya. Napa? Napa? Sing kae nggo apa Mas Chandra? Niki mungkin gitu cedhek geni. Mungkin malih nggih Mas nggih. Nggih, monggo. Ya, Sanjaya koyo matur kowe nuwun. San. Bocah kok lentur eram ya. Kok lentur Mas piye to? Anjaya. Ning ibate Alah kemayune. Kene tangane ya alah. Nek nguyuh ya lungguh. Ndahne kecewane Bapak. Iki nek nguyuh ya lungguh. Nek nguyuh ya lungguh. Ora saltu. Saltu. Nguyuh ya padha. Kayang yo. Nek nguyuh kayang yo. Lah nek kene iki nguyuh lungguh kaya aku kesreh no. Lesreh kok dawa-dawa. Ayo sinten? Sing kepareng. Iki lho nek bocah 1 2 3 4 5 monggo. Nah, Jenengan cocok. pilih. Yuk, langsung monggo. dua iki lho Mas. Langsung, Mas. Sinten? Kalih. Kale, oke. Bae sing Mbak dua iki lho. Kusuma Sing cilik karo Wijaya. sing gedhe Ayo, iki lho. Dok, ayo. Ayo Dok, Apa? ngateng Dok. Mbak Sinta dan Mbak Cece, yuk. Kusuma Wijaya. Sing Yuk. kok Thailand iki lho. Kusuma Wijaya pelek pas tidur to. Mriku lho Mas. Wo anu to Sing jin to. ngorjen. Ya wis. Monggo Ayo Mbak. Dok, Anu, ngadeg nggih. kaloro. Ya sing kok Kusuma Thailand Wijaya, Dok. ayune ya Allah. Pilok. Pilok. Pelok. Di bocah kok dipilok kuwi to. Pelok. Iya, ayune ya Allah. Ki cilik iki kok ya wis metu anune. Nyapok ya. Di video. Masih hafal mboten Mas Faiz, hafal mboten? Mboten. Mas Dodo. Oke, mboten apa-apa. Bae wingi ngitungi apa to Jek Meng? Anu, rempah-rempah. Badhe joget, mboten? Ayo Joget. kuwi Oh nggih. koncone sakletengmu ya Mboten, kuwi. mboten ampun gerak teman-teman nggih. Sukoco ya kuwi mah. Mungkin capek ya. Yo. Oke, mikir kayak Mas ben nyanyi Mas. Iki ya banci loh Mas. Ayo Mas monggo. Happy New Year. Iso aku. Ayo. Halo Mas. Mas. Mas Komet. Pripun? Bocah arep nyanyi tak kon golek lirik. Oh. Lirik golekno le. Gak duwe paketan jere. Walah ya ampun. Nek tak tukar kuotang. Kota. Kok nanggap ayang kok nanti paketan ya? Lho, ora sempat ngono lho Oh, karepe. Kuwi ngerti ya duit wis. ten jero mie tumpuk-tumpuk. Lho terus? Gula tumpuk-tumpuk. Lah nang guri ki apa Mas tumpuk-tumpuk? Anu kumban. Cedak jeding mau urung sempatan. Kena ta le? Sapa sing Nek ora is. Cepat sampean. Karo Ewang ono Mbak Maya golek. Wijaya lirik. monggo, Mas. Ya wis ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Terima kasih. Matur nuwun. Mas Dodo Komet. Nah, Nggih, niki siap Mas Faiz matur nuwun. Ada satu lagu lagi nanti yang belum dilanjutkan di Goro-Goro. Siap. Satu lagu. Grojokan Gerajakan. Banyuwangi. Nah, Niki sing dereng langsung dua nggih Mas. oke. Iki ada Mbak Maya dan Mbak Mbak Maya Dwi. dan Mbak Dwi. Ayo, Kau Mbak. ibuke engko Mbak goro-goro Marse, kok Mbak ibuke. Marse nggih dereng. Mbak Marse mengke, Mbak Marse. Bu Marse mengke. Mbak Marse. Mas diceluk bui Mas. Ya ben awet enom kok. ini. Mbak, Iya, Mbak Marse. kadung tuwek iki kok awet Marai enom bisa. nyinden Mbak Iya, iya. Manohara. Lah nggih. Ayo Ayo Mbak. Mbak Dwi kali Mbak anu. Ojo dadi Maya. Monggo Mbak Marse. Maya. Yo, Gak di anu. biasa. Oke sepot ya Mas. Ora. iya, Oh ya wis nek ora sepot. Oh, sirik saya dalu. Go Mbak, go. Ayo Mbak Maya dan Mbak Go. Mia. Mbak Maya ki sing ndi to? Sing sing Mbak. Maya iki sing niki lho. Nek kae Oh. Mbak Dwi Mardiansah. Nggih, Mardian situ. Mardiansa. Mardianti. Mardianti. Mardiati. Sing Oh, CS. Andeng-andengi kok ngolah ngalih ya Mbak Mardiati iki. Kadang nang kene, kadang nang Samane kene. yo ngono ae. Lah ding iki lak tawur Ate dadi tak tekek kene, tak tekek kene. Iya, kok ngolah malih ya. Mbak Maya. Nggih. MTS pundi ta sampean? Iku lho. Nggih.
Anjuk. Lah suarane kok gak gede. Anu Mbak saya bengi iki Ya. anu Saya sudah. cilik. Kemang sampe tekoke kan suarane gede to. Heeh. Saiki kok cilik. Lah, Lah saya bengi lho. Tergantung kok Mas ngono iki. Nek adem tak Pak jadi. Dodo, Pak komet nggih jenengan. pripun? Gak, aku nyawang pelepoken kok. Padha gedene iki. Kene nek jenengan anu garwa sak meter. Monggo. Oke, terus. Sentimen. Terus. Nesu, nesu. Mas Chandra sik omong. Ayo ora apa-apa, langsung gerajakan Yo. Banyuwangi. Oh. Piye to Lek Dar? Yo. Hambi main selonjor. Bisik-bisik sembarangan mati janji
Oke. Ayo, ayo. Terima kasih. Oke. Matur nuwun.